Mboten. Mbak Tatin. Oke. Selamat pagi. Selamat pagi. Iya. Iya. Masih semangat, Le? Wah, masih. Iya, harus semangat ya. Masih muda. Ya. Iya, masih muda. Iya, muda. Iya. Wes. Nah, isih ket biyen zaman almarhum bapak tekan saiki. Isih ngono kuwi. Jenenge wong ngomong ya ora cetok kok. Cetha wae. Arep melu-melu bapakmu. Ora, ngecethok kok lek ngomong ki. Rak. Pahit. Iki aku dikancani sapa? Siapa? Sapa terserah. Eh, Mbah aku ora arep nunjuk. Mas to. Mau tak nei saran kok malah Mas sapa? Mas ngono kok. Ora. Oh iya. Ora. Oh. Apa dhewe, apa piye? Mbuh manut lah. Mas lagi, Mbak. Loh. Oke, aku krungu bisik-bisik. Mas Kiswan. Kowe arep maju pentas ra? Hah? Ayo ra apa-apa yo isuk-isukan ya. Oh, ora nganggo rebab kok le. Ra kowe pengen oleh sawer ora? Pengen. Sawer. Ayo kita selawe. Hah? Monggo, sinten, Pak? Nah. Udah aku sing ngomong kok. Nah. Ayo ndak silak esuk. Silak ingin. Ayo ge ngadeg mau. Gur ngadeg kowe ndadak suwe. Oke. Lagunya Lewong, permintaan dari Oh, Pak Bambang, nggih, Pak. Nika kalian Mas Kiswan Rono lho. Nggih. Kok esuk-esuk aku. Kono. Isine bener. Alah, biasane kowe ra duwe kok dadak. Saiki wis isin. Wis tuwa apa? Kanca-kanca do jeleh jan aku. Ah, iki kan permintaan, dadine ya tenang wae. Permintaan ora apa-apa. Iya, aku harus ngomong ya Mas Gading. Apaan? Ini adalah satu bukti bahwa kita tetap menjadi satu tim antara Sinden-Sinden dan Poro Yogo. Karena banyak yang ada di streaming tuh katanya Mbak Tatin keluar dari Warga Laras. Terus Mbak Elisa keluar dari Warga Laras. Dan siapa lagi? Ternyata kita masih solid. Solid. Ya. Bukannya kita tidak ikut Warga Laras, tapi tapi kita itu ada jadwal masing-masing yang sudah duluan. Kaya wingi kaya tanggal 28 aku ro. Mbak niki ya izin. Lah kuwi Mas Kesdan keluar dari Warga Laras. Ngono. Nang pojok bintang tamu. Terbukti ulang tahun PKWL ini semuanya kita menjadi satu dan kita masih solid ya. Iya. Sesuk tanggal 2 November. Semoga dikasih 2024. Kesehatan. Amin. Besok bisa apa? Iki toh. Sing mayang aku. Sing rasa mangkat. Sing apa namanya dolanan? Kangen ya aku. Lho. Sekomburi, awas, Endo. Aku rak ya ming padha karo bojomu. Alah ya padha ya beda kok. Tetep ana bedane. Ora ya kowe iki ngapa to? Aku wis ngepet lho. Sadirono. Saut. Susut ora iki ora kanggo prahmen. Prahmen dong itu. Ya yuk. Mas Wahyu. Oh iya. Yuk. Yuk dadi liwong yuk. Ayo kono. Apa joget? Iya masa aku sikik. Ngono aku. Ngopo? Lah tak ngenteni 3 dina. Dadi liwong atiku. Nalikane sepisan ketemu. Wong bagus kantilanku. Godho ati rinten siang dalu.
oleh joget ki kok mah nyunyuk-nyunyukke apa? Ya isone ya nang kene kaya. Ora apa-apa. Modus. Wis soalé nek nang kene iki demok ngene iki angel. Loh. Demok bayar lho. Kulino aku bayar. Alah kowe biar dibayari. Ora tahu bayar dhewe ya. Apa? Bab apa? Lah bab apa? Demok mah lho. Ya apapun kowe ora tau ragat. Ah iya aku Aku ini ragate isin. Yo kae. Delok kae lho. Cocok dian tenan. Sabda saweran. Terus? Ini ngejo kleru, aku ki saweran iki ngetrike nang bandara masih nyawer Mbak Yuku, Mbak Sri, Kalimantan. Terus iki dipek kowe nggo tuku bensin. Lah iya iki kowe dok nek nge-Grab kurang yo. Wah, iki ora. Aku wis ora njaluk Ibu Pak Gino kacau ya. Kok karepe ya wis. Gampang kok nang bandara sih lho, Bu. Rapopo tambah-tambah. Sapa ngerti iso diboyong nang Banjarmasin ngono. Iso. Iya ya Pak ya. Muga-muga dhewe. Amin, amin. Kok deal iki? Hah? Jare kok ora sia-sia jare nang Banjarmasin. Sia-sia ya aku iki. Pakan boyo. Tuh 50 lumayan tuh 50. Lanjut ya. Lanjut. Yo. Kita sol iki. Alah aku ora omong le. Wis mengoe. Wis mangap e. Wis mangap ya diganggu marai kakul ya Mas. Oh, malah do mangap. Lah lagi lho krungu sel ngono dadi. Sak dhewe ya. Sabda wis ora usah pamit pamit dibalen-baleni. Pamit. Sih merasa gremeng.
Iki kurang pirang lagu meneh iki mau? Ada Caping Gunung, ada Kembang Rawe. Kurang 2. 2 aja. Caping Gunung sik wae ya. Ya, Caping Gunung sik ora apa-apa. Sing nembang? Sing nembang sapa? Asik iki nek Mbak Anting ketoke ya. Oh ya, Mbak Anting juga bagus. Bagus. Sing bar nganggul apa jenenge? Kilipen. Gincu. Dikancani. Kancane sapa? Ya loro-loro menan. Ya Allah aja lanang to. Ora apa-apa lanang. Aja sing bojone wong. Piye to biasane? Biasane Biasane nek konangan yo ngakune meng kanca. nganu karo nganu wae. Aja ro Bimo jeleh. Waduh. Wis jeleh iki wis kerep apa ya? Nganu wae kalih Mbak Elisa. Aja. Karo Pak Tusio. Sing meteng oleh gawe. Ayo Mbak. Karo Mbak Agnes, gitu Pak. Nggih. Ayo. Cepet toh. Cepet toh, Gek. Aku selak kebelet pipis. Ayo. Yo pasukan 150. Nganu Pak, mboten bawa ta? Mboten langsung mawon. Alhamdulillah, Jan. Denakake tenane Pak Gino. Wolah. Oh iya ta. Ayo ngono kuwi ta. Kaya koncone wae pisan. Nggih. Langsung ya, Mas. Nggih. Capek gunung dikon capek gunung. Waduh, iso. Ayo. Ora sama Madura.
mbak nun. Wah emang nyenengke Mas Dodo iki. Ngedram terusan. Das-des. Kurang sak lagu neh. Kembang Rawe. Semua terlibat pokoknya. Tidak ada satupun yang terkecuali. Oh toh? Anak Kang. Kang. Hai rataya ke sopo sing kaget. Yo, iki Kembang Rawe. Kabeh muni pokoke. Sak wiyaga. Ora sindene wae yo. Monggo.
jumeneng nggih, Mbak. Sugeng dalu, Mak Sange, Mak Limbo. Saya tak urus iki. Mau piye jaremu piye mau jarene? Baleni. Tenan lho mau ning dhuwur. Heeh, apa? Ini nanti kalau misalnya Mas Gading udah nggak bisa ngomong, ngono lho. Oh, bola-bali nek ketemu wong bundet tok. Aku munggah tadi atau Mas Gading. Nanti pokoknya sak karepmu, ngomong sak bebasmu, sak metu-metune, sak los wae. Engko nek wis bundet, wis ilang kata-kata, wis ra iso ngomong lah ilangke. Lah sing ngarep kok mbok ilangke. Ra kelingan. Ayo. Mergo ya bundet tenan. Lah iya, bola-bali temu bundet. Ning ya kuwi mau maksudku ben Mas Gading berekspresi kan di sini yang sangat dirindukan karo teman-teman PKWL adalah Mas Gading yang iso berekspresi panggungnya jenengan ngono. Oke. Oh, ora kok njok engko nek ra iso ngomong. Barisan diunggahke. Ora ngono iki dilalah aku dipercaya sama Bapak Putra Dikari wingi diwa. Mbak jenengan pokoknya kedah berangkat nanti bantu untuk memoderatori. Dilalah yang request itu kan akeh banget. Ini jenengan bawa enggak? Dapat ini enggak? Enggak bawa. Oh, enggak bawa. Ya ini yang yang sudah request dari PKWL yang hadir maupun yang menyimak dari luar negeri itu akeh banget Mak Cange. Dadine ini Dilala harus
satu demi satu kita pinangkani. Nek ra ya maneman wong ya raketang 100, 300, 1 juta, 3 juta ya dikirim karena saking tresnane karo panjenengan kalian WL matur sembah nuwun nggih. Ya, iki langsung wae ya Mak Cange iki tak moderatori siji mboko setunggal, mboko setunggal. Menika yang baku dulu yang dari luar negeri ya Pak. Oh ya, oke, yang dari luar negeri ada dari Hong Kong. Watashi xiao xiao xisa, xiao sejia. Apa kok iso basa Mandarin e? Piye to? Sing bau de. Nah, sing bau. Artinya apa kuwi? Mbuh. Wah, lah tak kira ngerti. Ni hao ngono kuwi. Nek basa Cinane wong nyebrang kali ngono kuwi ngerti ra Mas ya? Cincing. Wah, pinter. Nek yang remang-remang ngerti ra? Tidak. Ojo kalah ro Mamat lho, iki pertanyaane Mamat iki. Wah, ora kae. Ngerti ra? Ora. 5 watt. Wih, ngono kuwi lho basa Cina iki. Ya, kita langsung ajak ke atas panggung monggo Mbak Anting Lambang Sih. Yo, maju Mbak. Sambil ke muka adalah seorang gadis muda belia bernama Anting Lambang Sih Putri dari Kediri. Ya pora? Sabar. Ya pora? Iya, benar sekali. Ngapa toh kok ada histeris sih nah aku ngadeg? Ya histeris kok rupamu pucet. Rupamu ki pucet soalnya. Iya, karena mungkin aku kayak kok pucet ngopo? Kayak iki lho gelokan Mas Gading kok ngene iki pucet rangaranmu. Cantik apa pucet? Mas. Pucet e. Ora iki memang apa ya nganu kae lho flawless gitu. Tapi malah kayak mayit. Flawless ya apa? Flawless jare. Flawless tapi mah kayak mayit aku. Dong ra. Kuwi Mas Gading ki dong pora flawless ki apa? Jenengan dong mboten flawless. Flowers. Apa? Flawless. Nah. Kuwi apa? Ngerti ra? Nyuara rapas ketoke. Nyuara rapas sih flawless lho. Kok sik to kembangku jengati lho. Ketoke ra mung kembang nek jengatke. Ora maksudnya iki ku jengati lho. Elek ngono didelok. Bulu matamu barang ya jengat. Badai. Ya, ini persembahan satu lagu. Milih antara Setia Tuhu atau Memanik. Kalau Setia Tuhu itu dari Bu Menik dari Taiwan. Kemudian kalau Memanik itu dari Mbak Ami yang dari Hong Kong. Wes podo-podo saka Cina kabeh iki. Memanik. Memanik ya. Oh, karya Kang Bopo. Memanik. Sinten bapane? Loh, kowe iki bapakmu ora lah. Oh, bapakku. Oh. Ya pora. Lali ya. Ya pora. Itu karya Kang Bopo kan? Nggih, karya Kang Bopo. Nah iya, aku sok ketemu lho. Nggih, aku ora tau ketemu. Sing ketemu. Aku sekolah mergane. Iki di Pak arep disukani apa dicaoske bawane apa? Ra usah. Ora langsung. Oke. Wis biasa wae piyagane. Dadak mecucu. Tunggu, kita serahkan pada Dewan Juri, Pakai bawaan apa mboten Pak nih? Ngagem. Nah. Ayo jelas roh aku jawabane. Wes iki jelas nggo bawa ya. Silakan Mbak Anting Lambang Sih mainkan. Yo. Biasa sabar. Aku pegel lho nyapa lungguh. Lho ngadeg no. Tugasku ning kene iki moderator. Moderator iki maju mempersilahkan minggu meneh bedang kang ngono. Duet bari kira aku. Kok kowe mutusi ya Mas Gadeng ya? Oh. Ndang belanono pisan lho, ora tau tok belani aku. Alah.
Om Kesuan kuwi lho. Wis ora. Wis. Awas wae we. Lah ya ngono kuwi kan ya aku pedaan. Marang wong kang lancir senadyan among sadelo nambahi sang seming
Malah entuk-entukan to nek ngadeg dhewe. Iyalah. Heeh, nek wong loro mau mesti dibagi loro. Nek dhewe kan dipek dhewe. Ora, nek dhewe dipek kabeh. Nah iki dilumpukke. Oh, dilumpukke to. Dadi nek nyawer sing akeh. Iya, dadi iki siji untuk semua. Intine ngono ya. Oke, terima kasih. Mbak Anting Lambang sih iki mau. Piye Mas Gading? 1 sampai 100 nilainya berapa? Piro ya? 100. 1 sok njaluk. Njaluk. Dikatrol. Ya oke Mbak Anting makasih. Ini selanjutnya wonten Mbak Ayu Purwa Lestari, kita tampilkan ke muka. Monggo, ayo. Tampilkan ke muka. Iya. Terus apa jenenge? Iki ning muka. Ngarep. Oh. Depan. Jumeneng to? Heeh, jumeneng. Nggih. Monggo Mbak Ayu kepareng jumeneng. Dingklike ditinggal Mbak ojo dikepet. Dalangnya yang ganteng. Selamat malam, Pak iya. Dalang. Gimana sehat? Sehat. Mumet. Mumet. Lah kok mumet ngapa? Gak tahu masuk ngain. Masuk angin. Semangat lho, semangat. Semangat aku. Lah iya. Dok. Iya Mbak Ayu, niki wonten pamundutan. Iya. Pamundutanipun dari Ibu Inem. Bu Inem ini dari mana ya Pak? Hongkong juga. Wah. Hongkong. Wah. Kok yo fansnya kok Wak Cicahu kabeh ya. Ya, makasih Bu Inem. Ini ada permintaan bajing loncat. Nah, ini agak berbeda yang dari mana ya? Ada Pak Tanto Belgia itu juga ada ya. Tadi Pak Tanto Belgia minta apa ya Mas Gunawan, aku lupa, tapi juga ada tadi permintaan Sainem Parijoto. Sainem Parijoto. Sainem Parijoto. Itu Sainem Parijoto dengan pengganti syair yang berupa Umbil Dongo. Yes. Yes. You know what I mean? Yes. Understand? I understand. Oh, good. You understand or not? No, blas blong. Aku rong jawab loh. Kok wes dijawab loh. Jan. Ya, tadi permintaannya dari Bu Ida adalah bajing loncat. Tapi ini karena yang Umbul Dongo tadi mumpung masih di depan kita sekalian aja. Ya. Ini sinom dulu? Iya, sinomnya ini duet antara Mbak Ayu dan Mbak Elisa. Mbak Ayu dulu. Ayo. Ora ming udak tutut wae. Penak kok ditanggapke, Modang medeng. Madang munggah udut, to nyawang sinden wis. Nyawang anting. Mas Gading ini ono saka negara Konoha menyusul. Nih Naruto. Wah. Nggih matur nuwun panjang kuyungipun iki saking pundi Purworejo nggih Pak. Nggih matur nuwun Pak. Wah ini tim tari Pak Tommy CS.
bisa manjing swarga antuk kaswargan jati. Amin. Kisah Nugroho. Nah ini sekalian mumpung masih di atas Mbak Ayu, ya. Permintaan dari Bu Inem, bajing lonca dipinangkani nggih. Monggo. Nggih bawa menika. Langsung mawon nggih Pak. Nggih. Langsung mawon Mas. Yo. Oh
sing